Wong kula nggih nate kok ngapunten, kula ngeteraken ibu kula. Dados ibu kula riyen nggih ceramah. Kula ngeteraken ibu kalih ayah kula numpak sepeda motor. Kula ngentosi teng parkiran kalih ayah kula, ibu kula ngaos. Mantune ceramah, dadak MC-ne grogi. Demikian tadi ceramah agama yang disampaikan oleh almarhumah. Kepingine al-mukarramah tapi keliru almarhumah. Kula kali ayah kula tenggene parkiran, ayah kula ngomong, ibu wewe gombel apa sundel bolong. Mereka saking derdeke. Karena orang yang derdek itu biasanya memang ora iso tidak bisa mengontrol pikirannya. Makanya kudu belajar mengontrol, kudu belajar tenang. Ben apa? Ya ben iso mengontrol dredeg niki wae lho. Napa? Napa wonten napa? Hah? Kok blosok-blosok kayak tikus lho. Sampun apa dereng? Sing dereng lenggah monggo lenggah. Sing dereng mendel jenengan mendel. Biar suarane kula mboten kalah nggih. Tenang dulu. Lenggah dulu. Pokoknya sing lenggah kula dongakne rezekine tambah lancar, duwite tambah kathah, uripe barokah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab salame kula doakan bisa berangkat umroh. Bagaimanapun juga identitas orang Islam ketika bertemu dengan orang Islam lainnya, sing pertama diucapkan nopo? Salam. Leres nggih? Bahkan yang bukan orang Islam saja, sing duduk wong Islam niku sekarang kebanyakan bisa menghargai orang Islam. Nek ketemu kali wong Islam padahal duduk Islam tapi ngucap salam, assalamualaikum, waalaikumsalam. Sing podo Islame kudune juga membangun kebiasaan, membangun tingkah laku yang akhirnya menjadi kebiasaan. Nek ketemu kali kancane ngucap salam, ngaten nggih? Ketemu tanggane assalamualaikum, ketemu dulure assalamualaikum, ketemu kali sahabate assalamualaikum. Ibu-ibu mriki nek ketemu kali kancane nggih ngucap salam ngoten nggih? Alhamdulillah gak percaya blas. Soalnya sakniki kadang wis lali nek ketemu kali kancane orang ngucap salam. Kadang kan wis akeh sing lali. Kula ingatkan kembali identitas orang Islam nek kepanggih kali dulure ngucap salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sederenge kula jangkepne salame dados 3. Derek tanglet rumiyin pengajian teng daerah mriki biasane diluk nopo suwi? Kula mencocokkan kiai-kiai mriki mawon. Biasane kiai-kiai mriki nek ceramah diluk nopo suwi? Masya Allah, alhamdulillah. Nggak apa-apa kan, tradisi mriki berarti nek pengajian suwi nggih. Kan tradisi kan beda-beda. Terus nek pengajian suwi ngoten niku tradisi tenggene mriki pancene mejane kosongan ngeten iki nggih. Alhamdulillah. Lho mboten kula mek tanglet. Berarti meja niki namung digawe pajangan mawon nggih? Derek salam ingkang nomor terakhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi masyaallah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah
wa syukru lillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah la haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillah alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap warga desa Wono Tirto. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa Wonotirto, Bapak Suramin. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Dusun Dusun Kuwadungan, Bapak Muyadi Arwak, Bapak Muyadi Anwar. Ingkang kawula hormati pengasuh Selapan Bapak Kiai Haji Nasihun. Ingkang kawula hormati Ketua Tanfidiyah MWC Nahdlatul Ulama Bapak Kiai Amin Ma'ruf. Ingkang kawula hormati Wakil Syuriah Bapak Kiai Tholib. Ingkang kawula hormati ugi Ketua Takmir Bapak Kiai Amin Zahro. Tak lupa para banom Nahdlatul Ulama ingkang tumut hadir, muslimin muslimat ansorin fatayat, Pak Mimin, Pak Mamat, bakul terasi, bakul tomat, tanpa mengurangi rasa hormat para santriwan santriwati, jomblowan jomblowati, rondo dudo perawan joko, mugi-mugi nang cepet rabi, sing tua-tua mugi-mugi nang cepet. Sopo ngomong mati ku, mugi-mugi nang cepet munggah. Amin Allahumma. Temriki sing dereng nate munggah kaji angkat tangan. Sing angkat tangan tak dungakno nang berangkat kabeh. Sing ngurung tahu mriko tapi ora angkat tangan tak dungakno sandale ilang. Pertama kula ajak jenengan ngucap hamdalah riyen sareng-sareng, monggo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pada hari ini kita bisa bertemu yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Niki insya Allah sehat sedaya nggih? Sehat alhamdulillah. Jasmani sehat? Dijawab, jasmani sehat? Rohani sehat? Dompete? Dompetnya ora sehat. Mulai pengajian dompetnya tebel kabeh. Amin Allahumma. Mangkat ngaji teng Kuwadungan, wonge ayu-ayu doyan mangan. Tuku jamu karo tuku cengkeh, awake lemu utange. Temriki wonten sing utange akeh. Kula dungakne utange lunas kabeh. Duwe utang niku mboten napa-napa. Sing ora oleh iku wani utang tapi ora gelem. Napa? Nak basa mriki bayar napa nyaur? Nyaur. Wani utang ora gelem nyaur. Kadang kan ana wong kaya ngono. Temriki wonten apa kata? Kula semerap, pokoknya biasane ciri-cirine sing kaya ngono iku biasane kudunge werna ungu. Pokoknya nek ora werna ungu ya kudunge werna coklat.
Pokoke nek ora kudunge warna coklat ya kudunge warna ora. Ngapunten, nak kudunge warna ireng niku berarti wonge baik hati dan solihah. Masih ora dikei ngombe tetap sabar. Boten, kula boten nyuwun. Boten nyuwun. Kula kan mek sanjang mawon, ngoten lho. Utang niku oleh, sing ora oleh niku wani utang tapi ora gelem nyaur. Rokok klobot gambare codot, utang ngotot nyaure alon. Ning Sumbawa kirim pasir ditagih ning WA malah di Kek ngapunten nyun sewu, biasane ana wong wani utang ora gelem nyaur, malah kadang-kadang luweh galak sing ngutang daripada sing ngutangi. Nggih napa mboten? Sing ngutang jalan-jalan rono, jalan-jalan rene, mangan ning kono, mangan ning sing ngutangi ning omah mangan iwak tahu. Nggih napa mboten? Makane kagem sing duwe utang nang dibayar. Nggih napa? Apapun kondisinya tetap ucapkan alhamdulillah. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ibu, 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 ibu. Sampun kenal kali kula napa dereng? Nek sampun kula mboten perkenalan, nek dereng kula perkenalan. Sampun napa dereng? Dereng kenal kali kula. Dalem asma Mbak Umi. Dalem saking Surabaya. Jenengan saged nimbali kula Mbak Umi, Dek Umi, Kak Umi. Sapa ngomong Mbak Umi ku? Yu Umi? Boleh. Nek atau biasanya nak tiang mriki nek nimbali anak wedoke napa? Oh, nduk. Nduk sami Surabaya nggih, nduk. Soalnya kan ada beberapa daerah kemarin kula nembe angsal ana sing nyeluk anak wedoke niku beng. Ana sing nimbali weng. Ana sing nimbali anake nok. Nah, ana sing genduk, ana sing denok. Genduk denok. Astagfirullah. Dados napa niku? Kok kaya suarane entut. Amit, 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 ngombeku teko. Kasih jalan. Ayo, ayo, ayo.
Mungkin tradisi orang sini nek wala buaya ya Allah. Lha napa kula teng panggung kereket-kereket ngoten niku? Matur nuwun, masyaallah. Dalam asma Mbak Umi saking Surabaya. Jenengan nek sampun nate ningali kula tenggene HP atau tenggene YouTube, nek dereng semerap nembe niki kepanggih kula, perkenalkan dalam asma Mbak Umi saking Jawa Timur, Surabaya. Nak mriki Jawa Tengah, nak kula Jawa. Ten mriki basane ngapak napa mboten? Mboten. Berarti basane padha nggih. Karena perbedaan bahasa Jawa biasa kali Jawa ngapak kan beda. Kadang nek kula ngomong basa Jawa ngeten, kadang wong ngapak ora paham. Kadang ya ana sing paham. Tapi rata-rata mboten paham. Ya paham tapi sithik-sithik. Nek basa mriki sithik-sithik napa? Saiti-saiti, sekedhik-sekedhik. Biasane paham tapi sithik-sithik. Nah, jenengan sampun nate ngaos kali kula, pasti tahu ada sholawat yang selalu kula baca, entah di depan, di tengah atau di akhir. Sholawat niki pasti kula baca. Tapi khusus sholawat niki mengke kula mboten diiringi kalih napa-napa riyen. Mboten di backing vokali kalih sinten-sinten riyen. Khusus sholawat niki fokus tenggene suara jamaah sedaya. Nanti di sholawat-sholawat selanjutnya kula berharap grup sholawat purun ngiringi kula di sholawat-sholawat selanjutnya. Niki grup sholawat asmone grup sholawat L sambat, kaya tau ketemu aku. Ki mas-mas apa bapak-bapak? Kalau mas-mas apa? Khusus sholawat niki mangke sedaya sing khusyuk, sing hikmat, mugi-mugi sing khusyuk, sing hikmat diparingi sedaya kepinginan kula jenengan diijabah kalih Gusti Allah. Amin Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo. Ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min lil badri ya Allah. Monggo. Ala taha ala
Mugi-mugi barokah waosan sholawat, sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat, sing sugih nggih tambah sugih, sing melarat nggih tambah sugih. Ana wong sing ora iso mlebu swarga. Sinten menika? Wong sing nek ana ceramah ora direngekno tapi malah ngingeti sing ngekeki sedotan. Terus mboten jenengan kula nyalahno sing ngingeti gitu. Lah kula lagi ngomong malah ngali. Kayak apa to? Ya alhamdulillah niki kula angsal sedotan. Soalnya wau pas kula nyampe mriko mboten wonten sedotane. Monggo diunjuk. Waduh, iki koyoke tradisi wong kene iki ngokop iki ngombene. Tapi nggih mboten napa-napa, tetep alhamdulillah. Taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Ja'alanallahu wa iyyakum minal aidin wal faizin. Kula nyuwun agungipun pangapunten sedaya lepat kula jenengan ugi mugi-mugi Ramadan kala wingi ndadekno kula jenengan tambah bagus amale. Amin Allahumma amin. Ngapunten kula nderek tanglet. Halal bihalal itu bahasa apa? Bahasa apa? Arab. Tak takoni malih nggih. Halal bihalal itu bahasa apa? Arab. Tak takoni mana ya jawab. Halal bihalal itu bahasa apa? Arab. Ternyata halal bihalal itu bahasa Arab yang tidak ada di Arab. Ora ana tenggene Arab Saudi. Nak jenengan mados tenggene Arab Saudi ada bahasa halal bihalal niku mboten wonten. Karena apa? Yang bikin tradisi halal bihalal niku orang Indonesia. Jadi dulu itu Indonesia pernah dijajah oleh beberapa negara. Negara napa mawon? Jepang, Belanda, menika dan lain sebagainya. Loh, kayak ngapunten, lalu Indonesia merdeka pada tahun 1945. Di tahun 1948 Presiden Soekarno ingin mengadakan rekonsiliasi nasional, mengumpulkan para elemen bangsa. Kepengin yok nopo wong-wong niki kumpul-kumpul mantun riyaya. Nak basa mriki riyaya napa? Riyaya napa riyaya? Riyaya. Ana beberapa daerah niku ngarani riyaya bodo. Teng mriki riyaya nggih. Kepengin ngadakno perkumpulan mantune riyaya. Akhirnya napa? Presiden Soekarno sowan tenggene Mbah Kiai Haji Wahab Hasbullah. Ibu-ibu semerap nggih Mbah Kiai Haji Wahab Hasbullah nggih? Oh mboten. Nek Ayu Ting Ting semerap? Semerap. Mboten napa-napa. Mbah Kiai Wahab Hasbullah disowani kalian Presiden Soekarno. Assalamualaikum. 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 Kom. Hei. Nah ono salam dijawab nggih. Assalamualaikum. Mbah Kiai kula badhe sowan piye pripun ngeten Mbah Kiai amit nggih nyuwun sewu ngeten Mbah Kiai kula kepengin ngadakne kumpul-kumpul kalih para elemen bangsa mantune riyaya mantune riyadin. Oh nggih monggo. Lah Presiden Soekarno itu suka dengan sesuatu yang belum pernah didengar kali orang. Akhirnya minta kepada Mbah Kiai Haji Wahab Hasbullah untuk diberikan nama untuk acara ini. Diberikanlah nama halalun bihalalin. Diambil dari bahasa Arab. Yang lalu akhirnya menjadi tradisi sampai sekarang dikenal kalian jenengan sedoyo acarane asmone halal bihalal. Kayak halal bihalal itu mengambil dari kata apa? Ternyata mengambil dari kata ini.
kalau jenengan Semerap ada bacaan begini, Rabbish rohli sodri wa yassirli wahlul uqdatam min lisani. Itu diambil dari kata wahlul. Halal bihalal niku diambil dari kata wahlul. Artinya apa? Kalau di dalam tafsir diartikan uraikan, lepaskan tali dalam ikatan. Koyok nek misale ono wong nek ngomong niku belibet, biasanya kan wonten nggih Bu nggih, wong niku nek ngomong belibet utawa wong sing lagi belajar ngomong ning gone ngarepe wong, biasanya nek ora kulino kan mboten saged ndredeg ngoten niku lho, demam panggung. Ana wong ora kulino nyekel mic, dikengken nyekel mic, saged napa mboten? Saged, tapi yo ndredeg. Wong kula nggih nate kok, ngapunten, kula ngeteraken ibu kula, dados ibu kula riyen nggih ceramah. Kula ngeteraken ibu kalih ayah kula numpak sepeda motor. Kula ngentosi teng parkiran kalih ayah kula, ibu kula ngaos. Mantone ceramah, dadak MC-ne grogi. Demikian tadi ceramah agama yang disampaikan oleh almarhumah. Kepingine al-mukarramah, tapi keliru almarhumah. Kula kali ayah kula tenggene parkiran, ayah kula ngomong, "Ibu, wewe gombel apa sundel bolong?" Mereka saking derdeke. Karena orang yang derdek itu biasanya memang ora iso, tidak bisa mengontrol pikirannya. Makanya kudu belajar mengontrol, kudu belajar tenang. Ben apa? Ya ben iso mengontrol derdek niki wae lho. Napa? Napa wonten napa? Hah? Kok blosok-blosok kayak tikus ngono? Harus bisa mengontrol iki ben ora ndredeg. Lah wahlul niku lepaskan tali dalam ikatan yang mengikat di lidah. Makanya nek jenengan badhe misale ana wong lagi belajar ngomong ning gone ngarepe wong akeh, doa sing pas untuk dibaca adalah Rabbish rohli sadri wa yassirli wahlul uqdatam min lisani. Badhe tampil Rabbish rohli sadri, ya Allah lapangkanlah dadaku, cek ora ndredeg. Wa yassirli amri, mudahkanlah, lancarkanlah urusanku. Wahlul uqdatam min lisani, lancarkanlah lisanku. Disitulah diambil wahlul akhirnya menjadi halal bi halal. Kayak ngapunten, halal bi halal ini momentum untuk jenengan kepanggih kalih dulure, kepanggih kalih kancane, saling maaf-maafan. Karena apa? Banyak orang salah mengartikan hari raya. Riyoyo niku sing kelambine anyar, riyoyo niku sing kudunge anyar. Kadang kan kaya ngono. Pokoke nek hari raya niku kelambine anyar, kudunge, sandale, gelange, bojone. Padahal hari raya itu bukan yang seperti itu. Laisal aid man labisal jadid, walakinnal aid man ta'atuhu tazid. Hari raya itu bukan yang bajunya baru, tapi yang ketaatannya bertambah. Lawak dewe keliru. Wayahe riyoyo gupuh ngecat omahe dhewe-dhewe. Wayahe riyoyo gupuh tuku klambi anyar. Sing biasane gupuh tuku klambi anyar iku wong lanang apa wong wedok? Sing biasane gupuh tuku klambi anyar iku bapak-bapak napa ibu-ibu? Mancen kadang-kadang niku ibu-ibu gupuh. Dereng mlebet Ramadan wis gupuh tuku klambi anyar. Ojo pas wayahe Ramadan Rejeb niku lho. Iki meneh dilungkas iki poso iki. Iki tuku klambi anyar iki. Nyuwun tenggene bojone, "Pak, aku kepengin tuku klambi anyar. Duwite wis ana apa durung?" Nah, basa mriki durung. Durung napa urung? Pakai D. Hah? Apa huruf pertamanya apa? D. Duite wis ana apa durung? Durung. Ya, meneh ae lho pas poso. Nggih, nggih, ora apa-apa. Mlebet poso ditagih, "Pak, iki wis mlebu poso lho. Aku kepengin tuku klambi anyar. Duite wis ana apa durung?" Durung. Walah, iya. Ora apa-apa.
ora apa-apa. Oleh poso seminggu ditagih maneh. Pak iki poso wis oleh seminggu lho. Aku durung tuku klambi anyar. Sampeyan duwite wis ana apa durung? Durung. Oh iya, ora apa-apa. Hari ke-15 puasa ditagih maneh, Pak. Iki wis dina ke-15 poso lho. Duwite wis ana apa urung? Durung. Iya. Ora apa. Hamin 7 hari lebaran, telung dina ape lebaran ditakoni maneh, Pak, duwite wis ana apa durung? Durung. Iya, ora apa. Hari lebaran, wayahe lebaran, sing wedok ngomong, Pak, masa lebaran aku ora gawe klambi anyar kaya ngene iki, sampean ya urung ana duwite. Lah saiki duwite wis ana apa durung? Durung. Sepurane ya Dek ya minal aidin wal faizin. Ngoten niku jenengan bagian jawab. It's okay wae Mas, it's okay. Akura. Iki sajane jamaah opo? Sallu ala Nabi Muhammad. Dados gek ngapunten nyun sewu. Wasewa Yai Riyoyo. Napa sih napa? Apa ribet apa to? Hah? Lampu Mas, lampu. Lampune. Napa jenengan ora ketok wajahku to? Napa? Burek. Berarti jenengan ngilokno wajahku burek ngono. Napa? Apa kendalanya apa? Lampunya kenapa? Yoro mati. Maksudnya niku kendalane napa? Nak ngeten, kira-kira saged napa mboten? Nek saged ditenggo dilu. Nek misale mboten saged jenengan sing sabar. Toh yo tasik ketinggal kula toh. Ngarek manis kaya ngene kok ra ketok. Ora usah keplok-keplok. Pripun lampune saged nyala napa mboten? Napa? Oh, saking pusat, Bu. Oh. Sallu ala Nabi Muhammad. Utusan kelambine anyar, tapi yang ketaatannya bertambah. Ta'atuhu tazid. Sawurunge riyo ora tau sembayang. Melbet poso sembayang. Mantun riyo tambah sergap sembayange. Itu namanya ketaatannya bertambah. Biasanya orang tahu poso sunnah, sakniki sergap poso sunnah. Itu namanya ta'atuhu tazid, ketaatannya bertambah. Ora gupo tuku klambi anyar. Sing biasane gopo tuku klambi anyar wong lanang apa wong wedok? Wong wedok. Malah kadang-kadang riyo hari raya itu digunakan untuk ajang pamer. Bukan untuk ajang maaf-maafan, tapi pamer ra karu-karuan. Endi sing klambine paling apik, endi sing kalunge paling gedhe, endi sing gelange paling akeh. Nggih napa mboten? Tiang mriki ya kaya ngono iku. Berarti ngen kula ketularan wong kene. Lah terus pripun? Ya riyo kaya-kaya mung pameran mawon, mung pamer-pameran mawon, ora maaf-maafan. Nek hubungan kalih tanggane ya rapi. Wong kadang wonten omahe jejeran tapi yo tukaran. Wonten apa kathah? Omahe jejeran tapi iri-irian. Wonten apa kathah? Kathah. Malah kadang kalih tanggane sledat, sledot, encap, plorak, pecucah, prengat. Sing biasane kaya ngono wong lanang apa wong wedok? Wong wedok. Wonge ya teko ning kene. Teko, wonge kudunge werna. Ngapun sik. Mau janjiane werna ungu. Ojo sampai muni irang.
Pokoke nek kula takon kudunge werna apa, jawabe werna ungu. Tak belani maneh. Ana wong kadang senengane pecucah, prengat, encap. Biasane wong lanang apa wong wedok? Wonge ana nang kene. Wonge lanang apa wedok? Kudunge werna males aku. Ora ana bolone ngene iki. Hubungane kalih tanggane pancet wae ora apik. Ora saling memaafkan. Tidak saling memaafkan, malah gopo pamer dewe. Tidak akan mendapatkan hakikat hari raya. Hari raya kan hakikatnya adalah yang taatu tazid, ketaatannya bertambah. Gek taat kalih Gusti Allah niku nggih sabar ngelampahi perintah, nebi larangan Gusti Allah. Soalnya napa Bu? Kadang-kadang awak dhewe gak kerasa ngelakoni kesalahan. Kadang-kadang awak dhewe ora kerasa ngomong sak ngomong mangkelno atine wong. Nggih napa mboten? Gak kerasa. Memang manusia tidak bisa lepas dari kesalahan. Al insanu mahallul khata' wan nisyan. Menungso niku pancen panggene salah, panggene lali, panggene luput. Coba kula jak jenengan milih. Jenengan perhatikan nggih. Permintaan maaf yang pertama. Sepurane yo, nek basa mriki sepurane napa ngapurane? Ngapurane. Ngapurane yo nek aku duwe salah. Permintaan maaf pertama. Yang kedua, ngapurane yo aku pasti ono salah sing ora tak sengaja. Aku gak sengaja sampean sepuro yo. Enak sing pertama nopo kedua? Tak baleni maneh. Sing pertama, ngapurane yo nek aku duwe salah. Nak basa mriki nek napa yen? Nek. Sepurane ngapurane yo nek aku duwe salah. Permintaan maaf kedua. Napa menika? Ngapurane ya pasti salahku akeh sing ora tak sengaja. Aku gak sadar sampean sing ngapura ya. Penak pertama napa kedua? Pertama napa kedua? Kedua napa karena di permintaan maaf pertama ada kata nek. Ngap ngapurane yo nek, ngapurane yo ayo muni nek, ngapurane yo nek. Ini gue loh, itu kan kalau bahasa Indonesia kan artinya kalau. Maaf ya kalau aku punya salah. Jadi ini kaya ngene. Maaf ya, kalau aku punya salah maaf. Nek ora ya ora, kan ngono. Tapi nek maaf ya, pasti akeh salahku sing ora tak sengaja. Ngoten, nggih Bu nggih. Jadi cara minta maafnya berbeda. Kadang kan ada ana wong ora sengaja. Kadang awak dhewe guyon ora sengaja menyakiti perasaan orang lain. Jenengan guyon ora sengaja menyakiti hati orang lain. Kecuali nek ono kan kadang wong iku sengaja ngejek disengaja. Kadang kan ono wong kaya ngono. Ngilokno disengaja. Ono kan kaya ngono. Nggih, wonten apa kata? Kata malah fitnah kono, fitnah kene, adu domba kono, adu domba kene. Wonten apa kata? Kata. Gek ngapunten nyun sewu. Kula nek jenengan tasik kuat lami nggih ngajine. Kula ceritani. Niki pripun? Tasik kuat napa mboten? Tasik kuat lami. Di damel perjanjian mawon. Niki pengajiannya sampai jam pinten? Hah? Jam pinten? Jam pinten Bu? Hah? Alhamdulillah. Berarti kiai-kiai mriki nek ceramah nggih berjam-jam ngoten niku nggih? Wah, haula apa ora ndomble lambene. Wonten salah setunggal cerita. Dulu ada kerajaan di sebuah kerajaan Islam. Wonten kerajaan ono rojo duwe tangan kanan. Rojo kan biasanya nggak ada tangan kanan ya, untuk yang menasehati.
Sebutlah penasehat ini namanya Selamet. Ning kene ana sing jenenge Selamet. Kata. Sebutlah namanya Selamet. Namanya Selamet. Selamet niki wong sing paling bijaksana. Penggaweane seneng dhek memberi nasihat kepada raja. Setiap sore dia selalu punya jadwal memberikan nasihat kepada raja. Sampai suatu ketika ono wong iri karo Selamet, jenenge Supri. Oh, nek kene ono jenenge Supri. Kata, ya wis aja Supri. Ono wong lanang iri. Ono wong lanang jenenge Blegedut. Mboten wonten ta mriki nggih. Soale wong elek niki, makanya kula mboten purun ndamel nama orang. Ana wong lanang jenenge Blegedut iri karo Selamet. Kok bisa Selamet iku cedhek karo raja? Dia menasehati raja setiap sore. Iri aku. Akhirnya apa? Dia membuat rencana. Ketika raja wonten tenggene singgasana diparani kalih Blegedut niki wau. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Monggo monggo. Jenengan pinarak jari raja. Sampeyan lungguh dhisik, lungguh. Sampeyan lungguh, rajane nggih lungguh. Monggo pinarak. Monggo diunjuk riyen, monggo diunjuk. Nggih, diunjuk rumiyin raja, monggo. Blegedut tanggone raja. Napa Bu? Kenapa? Padha aku ya kaget. Dengan datangnya Blegedut kepada raja, Blegedut ngomong, "Raja, wahai raja, kau tahu tidak bahwa Selamet itu ternyata bilang kepadaku." Dia bilang apa? Selamet mengatakan bahwa begini raja, tak kandhani ta, raja lho, ababe mambu ora enak. Abab, semerap abab nggih. Ababe mambu ora enak. Kejare raja, "Loh, Selamet ngomong kaya ngono." "Nggih raja, nek jenengan boten percaya, jenengan tingali benjing Selamet nek pas wayahe menasehati jenengan, pasti dia menutup hidungnya." "Loh, napa iya?" "Nggih raja." Akhirnya napa? Benjing sore Selamet dititeni karo raja, dientosi, ditunggu sampai akhirnya iki apa to ya? Napa? Sampai niku kepengen delok sapa? Sampai benjenge raja niki wau ngentosi Selamet. Ternyata di siang harinya Selamet niki dijak kalih Blegedut. "Selamet, dalem ayo, Selamet. Ayo tajak mangan ning omahku, disuguhilah makanan yang banyak sekali mengandung bawang putih." Lagi bawang putih niku kan mambu. Nek bawang abang mriki ngarani napa? Brambang. Sami Surabaya nggih ngoten. Nek bawang abang ngarane brambang, nek bawang putih bawang. Nah, disuguhilah makanan yang banyak sekali mengandung bawang. Akhirnya nopo? Selamet lambene ora karu-karuan mambune. Lah, mantun saking mangan saking Blegedut. Selamet niki teng perjalanan sadar, ya Allah, lah babku iki ora enak kaya ngene. Lah mari ngene aku menasehati raja. Selamet ape ngresiki wis ora kanthi.
pun boten kanthi, akhirnya nopo melayu tenggene kerajaan. Waktunya menasehati raja. Akhirnya Selamet radi menjauh. Raja ngomong tenggene Selamet, Selamet ojo ado-ado rene nyedek. Selamet nyedek, kurang nyedek malih, tapi kalih nutupi lambene. Napa nak basa mriki lambe napa? Basa halus. Napa? Lalu Selamet menutup congore. Ditutupe lambene kaya ngene, tapi raja pas ningali ternyata kaya-kaya Selamet niki nutupi irung, nutupi ngeten iki lho, Bu. Ditutupi ngeten. Raja akhirnya ngeten. Loh, berarti bener iki jarene blegedut iki. Bahwa Selamet ngomong nek ababku ora enak. Akhirnya apa? Selamet diparingi kain kali raja, diparingi surat. Nak zaman biyen niku kertas kan damele kain, terus ditulis. Mantun ngoten kain iki mau diparingaken tenggene Selamet. Biasane nek ana wong oleh kain teko raja, biasane arep oleh hadiah. Akhirnya nopo ngomong tenggene Selamet, Selamet, ayo awakmu teko nang nggone prajurit iko. Kasihkan surat ini kepada prajurit itu. Siap raja, saya akan berikan ini kepada prajurit itu. Neng perjalanan kok dadak no ono blegedut ditimbali. Selamat, arepnya ngendi? Arep maringne niki teng prajurit. Oh, kene aku ae. Mboten aku ae iki koyoke hadiah teko raja. Jare blegedut. Kok enak? Wis raja niku wis tak kandhani, nek sampean mari ngilokno, malah arek iki oleh hadiah, batene blegedut. Ternyata nopo? Selamet malah oleh hadiah. Disuwun lah niku wau, gawe aku ae. Sampean meneh oleh hadiah maneh teko raja. Kan sampean orang terdekatnya raja. Kene iki gawe aku ae. Akhirnya digawe blegedut. Dipek lah kali blegedut menemui prajurit. Barang ditemui kali prajurit, kain dibuka kali prajurit. Ternyata tulisannya nopo? Tolong bunuh orang yang membawa pesan ini. Kapok rasakno dhewe. Asalnya dia mau fitnah Selamet, tapi dhek kena dhewe gara-gara perbuatane dhewe. Benjenge pas wekdal sore raja mboten ngenteni Selamet, dan Selamet pun nggak tahu kalau blegedut dibunuh. Selamet datang, assalamualaikum. Raja kaget, loh sampean kok ning kene? Bukannya sampean wis dibunuh? Dibunuh kali sinten? Ya karo prajuritku. Nang di surate disuwun kali blegedut. Loh lapo sampean paringno? Nggih mergo blegedut niku kepengen angsal hadiah saking jenengan. Terus raja ngomong, wingi ku blegedut ngomong nek sampean ngilokno aku mababku mambu. Wah, mboten raja, demi Allah kula mboten nate ngomong kados ngoten raja. Saestu kula mboten nate raja. Lho iya ta? Iya, akhirnya tak kirim lah pesan niku wau. Berarti blegedut fitnah. Nggih raja, blegedut fitnah. Perbuatan jelek akan kembali pada dirinya sendiri. Begitu juga kebaikan. Jenengan apik ning gone tanggane, mengko pasti tanggane ngapike jenengan. Nggih napa mboten? Kok ana tangga wis diapiki tapi tetep elek ae. Kadang nggih wonten mawon, tapi nggih tetep sabar. Soale biasane ngono iku mergo iri dengki. Nggih napa mboten? Soale biasane tangga niku ora seneng nek delok awak dhewe uripe penak. Biasane ora kabeh biasane. Begitupun juga jenengan ora kira merasakan kebahagiaan nek fokus nanggone nikmate tanggane. Soale napa? Enak niku sawang si nawang, nikmat dirasakno dhewe. Cobi kula nderek tanglet, jenengan ningali kula kados ngeten enak napa mboten? Enak, kari nyekel mik ngoten nggih. Kula ningali jenengan nggih penak. Lah iya, tiyang wono, wong Wonotirta iki ya cek lemu-lemune. Kira-kira duwe masalah napa mboten? Ya kaya-kayane ra ndek masalah soale gak ketok.
boten ketinggal nggih napa mboten enak niku sawang si nawang kabeh ana nikmate dhewe-dhewe ana cubane dhewe-dhewe. Nak jenengan Semerap kula sering membawa lagu ini nyatan menungso urip teng alam donya. Lho ayo jenengan nututi mburine pripun niki sampun apa lanjut sampun ngantuk napa dereng ayo menungso urip teng alam donya ngene lho Bu menungso urip teng alam donya ngono lho lha iku mau kok alam donyanya lebih alam dunya nggih saged napa mboten ya saya tak bagi dulu miki regu A miki regu B mriko regu C mriki menungso urip teng alam donya lumayan regu B menungso urip teng alam donya. Nah iki kompak iki tepuk tangan iki regu B kompak iki mantep ya regu C regu C jawel kancane ayo melu lho menungso urip teng alam donya ki rada ngegas iki sedaya menungso urip teng alam donya wajib usaha kelawan donga ora usah ngeten jenengan lihat tangan saya nek misalnya kula ngeten berarti jenengan nyaut nak boten berarti mboten oke? Ya menungso urip teng alam donya wajib usaha kelawan donga hasil ora maksud kang den sejo gumantung ngersane sing maha kuwasa menungso urip tinitah padha ayo adoh banda donya dijatah beda mula ati kudu tansah nrimo ora usah meri-meri karo tangga wes dikandani gak ngono akeh wong stres mergo uripe gak beres tansah ngersula atine ngongso rina wengi golek donya kaya wong wana oke selawatan marhaban ya nurul aini marhaban jadal husaini marhaban alan wasalan marhaban ya khairadai monggo marhaban ya nurul marhaban jadal husaini marhaban alan wasalan marhaban ya menungso urip teng alam donya wajib usaha kelawan donga hasil ora maksud kang den sejo gumantung ngersane sing maha kuwasa menungso urip tinitah padha bangga donya dijatah beda mula ati kudu tansah nrimo ora usah meri-meri karo tangga selawatan marhaban ya nurul aini marhaban husaini marhaban alan wasalan marhaban ya khairadai male marhaban ya nurul marhaban jadal husaini marhaban alan wasalan marhaban ya khairadai
kasih karena tidak tepuk tangan. Alah yo telat bro. Oh tepuk tangan naik pelite ra karu-karuan. Ki janjane kan marhaban ya Nurul Aini, marhaban Jadal Husaini, marhaban alan wasalan, marhaban ya khairadai. Ngono udune baleni jenengan nyanyi dhewe. Mungkin kula ulangi tapi langsung tepuk tangan nggih. Yo, marhaban ya Nurul Aini, marhaban Jadal Husaini, marhaban alan wasalan, marhaban ya khairadai. Sallu ala Nabi Muhammad. Nikmati rasakno dhewe. Bagaimanapun juga kabeh duwe masalah dhewe-dhewe. Sedekah ya misale ngapunten Bu, ora iso dipadakno. Ana wong sedekah 5.000. Ana wong sedekah 100.000. Kayane akeh ndi? Ketinggalane kathah pundi? 100.000. Tapi pengibaratannya begini, orang pertama sedekah 5.000 tapi duit donyane 10.000, berarti dia memberikan 50% dari hartanya. Ono wong sedekah 100.000 tapi donyane 10 juta, nilainya banyak 5.000 napa 100.000? 5.000. Kenapa? 5.000 dia memberikan 50% dari hartanya. Pancene kadang-kadang wong medit niku wong soge-soge kok. Ayo coba tak tangleti, wong medit niku wong ra duwe apa wong soge? Rata-rata sing medit niku wong soge, duwite akeh tapi medit. Nah basa mriki medit napa? Pelit. Duwite akeh tapi pelit. Tenggene mriki wonten kados ngoten niku. Wonten apa kathah? Wonge lanang apa wedok? Wonge ya teko ning kene. Ora. Mboten. Ora kudu ireng. Mosok gawe kudu ireng nang kene ora mek aku tok kok. Iki ya kudu ireng ayo. Miki ya kudu ireng. Ayo. Mriko ana sing kudu ireng. Kudu ireng sing jenengan maksud niku nang isor panggung apa nang dhuwur? Wong sing nang dhuwur panggung. Ana. Ora mek aku tok. Ayo, wonge sing lungguh apa sing ngadeg? Ora ono. Tapi kula percaya, tiang mriki wonge loman-loman kabeh. Nak basa mriki loman napa? Napa? Awehan. Nak kula tingali saking wajahe nggih awehan sedaya. Amin. Maka setelah ini akan ada kota infak berjalan. Loh, wajahnya berubah. Setelah ini akan ada kota infak berjalan. Tolong diisi dengan sebaik-baiknya uang yang ada di dompet. Sak api-apike, sak pantese, sak mampune, tapi sing pantes. Ngoten nggih? Mana petugas kota infak di mana? Pundi? Hah? Dereng dugi. Piye? Napa? OTW. Iki mbah-mbah OTW bareng. Jalan dari mana? Monggo petugas kota infak, kula tunggu di sini. Dari arah mana? Arah sana. Dari mana? Dari segala penjuru ada. Endi? Ada instruksi khusus dari saya untuk sing beto kota infak. Endi to ya panitia?
Kotak. Biasanya teng mriki ndamel kotak napa sajadah? Napa ndamel sorban? Oh, kerdus. Nggih, pundi? Kerduse pundi? Oh, itu ta. Lah namung setunggal mawon. Nggih, monggo kotak infak segera disebar. Bapak. Kotak infak segera disebar tenggene jamaah. Bapak jenengan tingali wajahi kula riyen. Pak, ngapunten, jenengan pirengaken kula riyen. Kotak infak jangan dilepas dari tangan, dipegang jenengan yang keliling sambil dilihat ibu-ibu sing gelange akeh tapi ngisi 2000. Monggo, langsung saking mriku mawon kula iringi kalih selawatan nggih. Nggih, mangke sing teng mriki kari-kari jamaah mawon riyen. Monggo, jamaah riyen. Shallu ala Nabi Muhammad. Monggo jalan teng jamaah, Pak. Sluku patoke elae lu sirama leh oleh payung mutama cendet lolo loba wong mati ora yen obah yen urip piye iki reguce golek duit iki regube sergep ibadah ayo jenengan sergep ibadah ora golek duit jenengan golek duit orang ibadah yo ngibadah yo golek duit sluku batok elah elo sirama menyang Solo leh oleh sluku batok elah elo sirama menyang Solo leh oleh payung muta majendet lolo loba wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip sergep ibadah Sayyidina Muhammadin adada ma fi'il Allahumma la Sayyidina Muhammadin sholatan daimatan zaman akhir monggo ngakei dzikir la ilaha illallah Muhammadur zaman akhir monggo ngakei dzikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah salate dikencengi sedekahe diakehi muga dadi tentreme ati rezekine ditambahi Allah
bi'ilmillah Allahumma ala sayyidina Muhammad adada ma bi'ilmillahi la tadbaimatan lahi sholatan daimatan bidawami lahi. Kodong ungu sampun ngisi, sampun kodong biru sampun ngisi, sampun kodong abang sampun ngisi, sampun sing dereng kodong endi wonge. Pundi kota infak jenengan jalan lagi. Kota infak jalan ke panggung setunggal kula ontosi. Nek tak hitung ngurung sampai kene berarti ora sida 1 2 3. Mriki. Ningali kula. Setunggal mriki setunggal. Alhamdulillah. Niki. Sabar. Jenengan jalan. Ngapunten, kula kepengin ngerti wong kene awean apa pelit. Alhamdulillah. Lumayan. Ki kok ora ono warnai sing seger to yo. Alhamdulillah nggih pun. Tugase kula sakniki nyuwuni sing nang dhuwur panggung. Monggo. Alhamdulillah warna abang. Sing ora nggawa duit nyilih kancane. Mengko mudhun panggung dibayar. Alhamdulillah. Miki monggo Mbak nyilih kancane. Jenengan sampun. Jenengan sampun. Sik sabar, Bu. Niki sampun. Niki. Alhamdulillah. Sakniki sing ning dhuwur. Niki. Monggo. Alhamdulillah, monggo. Ya, alhamdulillah. Mboten betul nyilih kancane. Kondengan. Jenengan. Alhamdulillah. Miki. Alhamdulillah. Bu, grup sholawat. Alhamdulillah. Saman. Bu, grup sholawat mboten kula suwune nggih. Wajahe ora gablek duit. Siji cukup kurang? Loro cukup kurang? Cukup kurang? Ki kok kurang terus ki piye? Cukup kurang? Sekedap. Sing muni kurang mau ngisi piro? Sampun ngisi sedaya. Niki rencana infake damel napa? Untuk alhamdulillah. Iki insyaallah manfaat, Bu. Dadekno pahala amal jariah kula jenengan sedaya. Jenengan pun sedo selama tempat yang untuk dibangun ini masih digunakan untuk beribadah, masih digunakan untuk kebaikan, jenengan tetap oleh ganjaran yang mengalir. Amin Allahumma amin. Ada 3 pahala yang terus mengalir walaupun jenengan sudah meninggal. Napa mawon niku sedekah jariah, ilmu bermanfaat, anak soleh soleha. Niki termasuk sing nopo? Termasuk sing sedekah jariah. Ora peduli ana sing ngisi 5.000, ana sing ngisi 1.000. Kula husnudzon mawon. Sapa ngerti ning jero dompet kari duit 1.000 niku? Terus dilebokne, nggih napa mboten? Bisa jadi nilai kecintaan Allah. Lebih cinta kali hambane sing kaya ngono. Duite kari iku terus dilebokne daripada kula. Daripada jenengan misalnya ngisi 20.000 duit ning jero
dompet ono 1 juta. Kan bisa jadi, nggih napa mboten? Nggih. Dadi nilai kecintaan Allah bisa jadi iki koyoke duwite iki tak gawa mulih lah gawe tuku gamis. Niki. Loh, ngapa kok dikumpulne nang kene? Oh, dekek mriki weh. Dihitung ke mriki. Kula sing ngitung. Sallu ala Nabi Muhammad. Pripun niki sampun apa lanjut? Saniki sedaya angkat tangane. Allahumma cukupono luberono keluarga sehat kabeh. Amin nggih. Beras akeh, duwe akeh. No beras akeh, duwe akeh. Amin. Kanggo sangu lunga kaji barokahe Kanjeng Nabi, muga sing jomblo ndang rabi, muga sing jomblo ndang rabi, mugi ya kula ndang rabi, muga sing jomblo ndang rabi, sing tuwa ndang cepet kaji. Amin Allahumma amin. Mugi-mugi sedaya amal ibadah kula jenengan, kotak infak sing jenengan keluarkan dadekno kula jenengan iso mlebu swarga kabeh. Amin Allahumma. Perlu diingat bahwa hari raya halal bihalal itu bukan yang bajunya baru, tapi yang ketaatannya bertambah. Tambah api, tambah api. Ya tak gawa mulih iki. Tambah api, tambah api. Asale ora tahu sembayang, mlebet poso sergap sembayang. Medal riyaya tambah sergap sembayange. Kadang kan ono wong niku gampang ninggal salat. Subuh kesiangan, zuhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya pengalaman. Ngono kadang sholat digandeng-gandeng. Usolli fardhu subahi wadzuhri wal asri wal maghribi wal isya'i Allahu akbar. Iku langsung dicatat malaikat wong gendeng. Asale ora tahu maca Al-Qur'an. Jenengan maca Al-Qur'an. Jenengan iki biasanya sedina sewengi Al-Qur'an diwaos ping pinten nggih? Masya Allah, blas. Alhamdulillah, blas. Astaghfirullahaladzim. Afdalu dzikri fa'lam annahu. Sampeyan kira aku mayit ditahlili. Ya Al-Qur'an diwaos. Terus ada ketaatan yang bertambah itu ada. Dan bentuk taat itu bukan hanya itu, Bu. Jenengan akur kali tanggane, saged mulyane tamune, itu juga bentuk ketaatan. Tamu itu punya hak terhadap yang punya rumah. Apa itu? Yang pertama, dilayani. Napa nak basa mriki napa dilayani? Diladeni. Orang ladeni sing piye-piye maksudnya niku diladeni niku disuguhi. Diparingi suguhan. Kadang ana wong niku ora paham, ana tamu ora disuguhi. Lah ora ana apa-apa, ya minimal banyu putih. Minimal ada yang disuguhkan. Disuguhi tamune. Tamu punya hak disuguhi, dilayani selama 1 kali 24 jam. Maksudnya disuguhi, diberikan perilaku yang baik. Lah terus nek tamu nginep pripun? Tamu nginep niku berarti jenengan kedah melayani selama 3 hari. Telung sing muni dina tak dongakno iso budal umroh. Sing ora muni tak dongakno nek ngising sikile nekuk. Telung nek lebih dari 3
dina pripun? Berarti kalau jenengan masih berbuat baik kepada tamu itu dinilai sedekah. Dinilai sedekah. Lah nek kula mboten wonten niku damel nyuguhine, mboten wonten duwite, nggih diusir tapi secara halus. Pak, apa sampean ora kepengin mulih? Iki panganan wis entek kabeh. Aja kaya ngono. Diusir secara halus. Pak, jenengan kadose mantuk mawon. Kula soalnya sampun mboten gadah napa-napa, damel nyuguhi, kuwatir mboten saged mulyane. Kan ngoten. Diusir secara halus. Pripun? Loh, berarti tamu punya hak ditemui oleh yang punya rumah. Nggih. Kalau misalkan tidak menemui bagaimana? Boleh, asalkan ada keperluan. Contoh, ana wong lanang seneng karo wong wedok. Orang niatnya api, niatnya elek, gudo, atau ada niat jelek lainnya. Biasanya wong lanang nek wis kadung seneng wong wedok kan tai kucing rasa coklat. Masih orang enak ya dilakoni wae. Nggih napa mboten? Nggih, wong ancen wis kadung cinta. Wis kadung seneng. Aduh diparani ning omahe. Loh, si perempuan tidak mau menemui, apa boleh? Boleh. Siapa yang menemui? Ayahnya, ibunya, mbahnya, boyotnya. Asalkan pokoknya tidak menimbulkan hal-hal yang tidak diinginkan. Jadi sing penting kula jenengan apik karo tamune. Saya kali tamune, saya kali tanggane. Ngapunten Bu, nek jenengan tonggo sak tonggo kok saling memaafkan, insya Allah putra putri kula jenengan dados piyantun yang juga pemaaf dan saling memaafkan. Nek wong sak Indonesia niki saling memaafkan, insya Allah Indonesia akur rukun, ora ono sing jenenge tukaran. Nggih napa mboten? Nggih. Kula yakin sing hadir mriki pengen anak-anake solih-solihah kabeh to nggih? Kepengin. Dan yo senenge jenengan anake solih-solihah, anake apik. Ki ngopo to Le? Ngopo to Le? Sampeyan arep nang ndi Le? Sampeyan arep nang ndi Mas? Arep nang ndi? Arep ning WC. Lha iki wis mari ning WC apa urung? Sampun rene tak sangoni. Nggih, barokah ning WC. Rene. Amit Le. Pinter. Madhep rono. Rono. Ada mic lagi? Ngapa? Cek. Coba dicoba dulu. Saya tingali rumen, tingali. Cek. Iki wae. Nggih. Ada Prono. Siapa namamu sayangku? Irul. Nggih. Nama panjang? Ero. Nggih. ERO. Nggih. Ero. Drocot. Apa? Drocot niku napa? Grogi. Oh, drocot. Tenang. Ada Brono, tak sangoni. Nama panjangnya siapa? Muhammad Bayu Raihan. Hah? Muhammad Bayu Raihan. Hah? Muhammad Bayu Raihan. Oh, Muhammad Bayu Raihan. Panggilannya Ero. Boten nyambung to. Napa? Boten nyambung. Lah nggih. Ora nyambung. Sapa sing ngekeki jenenge? Panggilane moro-moro diceluk Ero ngono. Nggih. Walah. Lah sampean kok gelem ae? Mboten ngertos. Kelas pinten to sampean Le? Kelas berapa? Gangsal. Oh, kelas gangsal. Oh, takon limoi piro? Loh, saya berarti kan belajar basa nggih to? Nggih, arep muni 5 sungkan dadi 5 piro? Gangsal. Pinter kamu. Kamu cita-cita pengen jadi apa, Ro? Dokter. Masya Allah, tepuk tangan. Kepengen jadi dokter apa? Boten ngertos.
Wis pokoknya dokter. Nggih. Tak doakan sampai jadi anak soleh. Amin. Ngajinya sampai apa? Jilid berapa? 6. Jilid 6. Nggih. Alhamdulillah, kelas 5 jilid 6. Kamu akan tak sangoni. Nggih. Dengarkan peraturannya. Nggih. Kalau bisa menjawab dapat 100.000. Pinter. Nek iso jawab oleh 100.000 per pertanyaan. Nggih. Pertanyaan siji oleh 100. Nggih. Loro oleh 200. nek telu 300. 300 dengan syarat. Loh kok ngorok ngono? Dengan syarat tidak boleh ada yang mendudukkan. Mendudukkan itu napa? Mengandani. Oke. Ora oleh ono sing ngandani. Nek ono sing ngandani pertanyaan batang. Yang kedua, kalau tidak bisa menjawab pertanyaan Niki mawon cerita mawon. Oh, pengen cerita sampean? Nggih. Cerita napa? Cerita Islami. Cerita Islami. Oh, pengen bercerita. Nggih. Boleh. Aja susuwe lho ya. Pirang 4 sampai 5 menitan kalau nggak salah. Oh. Ya Tapi weh. kula mboten ngertos nggih. Ya weh. Ya coba ayo cerita Islami Ero ya. Nang kene wae lapo sih kok ngadoh-ngadoh bereng. Kan niku itu enten niki lho, sing tanya-tanya jawab niku. Oh, ngoten. Ayo ngadep bareng Mas ya. Pakai mic iki ae, mic iki. Nah, ya. Nggih. Sing banter ya mic iku ya, sing Nggih. banter. Ya. Tepuk tangan untuk Ero. Ayo Ro, sampeyan nek tepuk tangan aja melu. Ki wong-wong mawon ben suarane ben apik. Ayo tepuk tangan untuk Ero. Lho, apik to. Ya, ayo Ro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Tenang. Bapak Ibu yang saya sayangi serta teman-teman semua yang saya rindukan. Halo, apa kabar? Hai. Semoga kita semua selalu diberi kesehatan dan ridha Allah. Teman-teman, Tenang Ro. lupa. Oke. Tenang. Ngene Ro, tarik nafas. Tarik nafas mana? Tahan. Tarik nafas, tahan. Lanjut, monggo. Ulang ke? Nggih. Loh, ora usah diulangi semua kok. Bapak Ibu yang saya cintai. Ngene langsung gue ayo. Tenang. Teman-teman, pikir. Tenang Ro. Ayo Ro. Kamu kesini sama ibu enggak? Sama ibu? Keluarga. Sama keluarga? Enggak. Ikut semua? Enggak. Ibu? Enggak. Bapak? Enggak. Sinten malih? Baik. Terus? Mbak Yu. Nggih. Mbak De. Mbak De. Nggih. Ndi keluargane nang ndi? Ning mriku. Niki kemriki kathah. Akeh banget. Nggih. Sawo keluargane kathah. Lah keluargane sampean ning kono sampean kok ning kene? Hah? Ayo pengen delok sing deket gitu. Oh, emang pengen delok sapa? Sampean. Aku. Wes, wis ilang apa urung? Belum ya serap. Pertanyaan mawon. Oh, pertanyaan wae. Ora sida. Roro. Wis kadung tak jalune tepuk tangan lho iku mau lho. Ora sida. Mboten napa-napa. Ero. Apa? Pertanyaan pertama. Ada berapa sifat-sifat Allah? 99.
Iki nama-nama. Mboten ngertos. Mboten ngertos. Ada 3. Apa saja? Mboten ngertos. Orang ngerti. Yes. Tak ganti. Belum diajarkan. Oh, gitu. belum diajar. Ya sabar tenang. Nggih. Tak ganti. Ngene ae, Ro. Ora angel-angel. Nggih. Sampeyan ora tak kei pertanyaan. Solawatan nyanyi ae sing penak. Mboten. Pertanyaan mawon. Engko nek nyanyi langsung Halo suarane Bu. ora apa-apa. Bu. Ngarek imut-imut kaya ngene diceluk Bu. Ah terus napa? Mbak Umi. Ah, mboten patut to. Ketimbali Mbak Umi mboten napa-napa. Ah, mboten patut. Napa lo? Apa ya? Ustazah. Ustazah. Kayak Mbak Umi wae Mbak Umi. Ustazah mawon. Ya wes sampean tak keluk wak kaji ayo. Ayo wak kaji ero. Napa? Nyanyi sholawatan mengko langsung 200 wis. Alah, niki mawon. Napa? Pertanyaan mawon tapi sing gambil-gambil. Gambil. Oke, bacakan doa masuk kamar mandi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Tepuk tangan. Terima kasih. Sama-sama. Lanjut apa? Pertanyaan. Ya mau pertanyaan pertama ora iso jawab ngono sifat wajib Allah ono piro? Kan belum diajarin. Tetep ae ora iso jawab. Ya wes ora apa-apa tak tambahi 100 maneh ya. Ya. Sholawatan tapi. Enggak, mboten bisa. Kenapa? Kenapa kok mboten bisa? Fales suarane. Kamu bisa lagu ini enggak? Apa? Alamate anak bisa. Ayo karo aku ya karo aku. Alamate anak. Apa iku? Jenengan sing nyanyi kula sing ngiringi. Oh, kula sing nyanyi. Ya. Oh, ngono. Oh, pinter kamu. Ayo. Alamate anak. Ayo sing serius. Ayo. Alamate anak soleh iku. Ya ora apa-apa. Tak dengakno dadi anak soleh. Amin. Dadi dokter. Amin. Iki rencana duitnya gawe apa sampean? Tabung. Ditabung pengen tumbas apa? HP. Ya wes, lah bapak tak tunggu dadi anak soleh ini 100.000 lagi buat kamu. Tepuk tangan untuk Ero. Wes. Sampun. Alhamdulillah. Betul meneh. Ora iso jawab ya. Kula iringi make kula sing. Nggih, sampun. Ayo, wassalamualaikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Miki. Alhamdulillah. Sama-sama. Alhamdulillah. Dados ngeten, Bapak Ibu, mari kita lanjutkan pengajian kitanya. Salim dulu. Oke. Pinter. Jadi arek iki mau mantun saking WC. Terus kepingin lenggah meriku. Akhirnya oleh sangu. Mugi-mugi sedaya sing hadir mriki anak-anake soleh-solehah kabeh. Anake apik kabeh. Diparingi keturunan sing ahli ibadah, istiqomah. Amin Allahumma. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kawula nyuwun agungipun pangapunten sedaya lepat kula, bahasa kula bek menawa wonten sing kirang pas atau kurang sopan, kula nyuwun agungipun pangapunten nggih. Awas jangan mengangkat bokong terlebih dahulu sebelum ditutup doa. Sing ngangkat bokonge sedurunge ditutup doa, tak dongakno.
Pokoknya sinten mriki sampai mantun donga, kula dongakne sedaya kepinginan kula jenengan diijabah kalih Gusti Allah. Tumut donga nggih karena pada hakikatnya yang kita cari adalah doa. Kawula nyuwun agungipun pangapunten sedaya kelepatan kula. Kawula tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.